La سبحان الله بكرة وأصيلا لا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولو كره المشركون لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك في الأرض والسماوات وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشد الناس عبادة ربه وهو سيد مخلوقاته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين كانوا بتمسك شريعته أما بعد ويا أيها القادرون رحمكم الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para hadirin
sholat Idul Fitri engkang Allah. Monggo langkung kumbien kalau berengakan sangka ngaturakan rawas kasih syukur pengambun wonten ing dalam Allah Subhanahu wa taala engkang tansah maringi mangkinten-kinten kenikmatan rahmat taufik hidayah inayahipun dumateng kita sedaya khususipun nikmat iman Islam nikmat kepada suarasan zahir wal batin sahingga panjenengan sami dalasan kawula ing enjang engkang cerah menika aset sakit kempal sakit meninggal tindakan sholat Idul Fitri wonten ing sekolah Al-Fatah Mriki kanthi berjamaah kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin ya rabbal alamin. Lawat menapa dene salam mugi tansah kunjuk wonten mirsa junjungan kita Nabi Allah Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah nuntun dumateng kita sedaya umat Islam saking mergi ingkang ino saking kebutuhan saking kejahilian tumuju dateng mergi ingkang leres mergi ingkang terang benderang mergi ingkang tumuju dateng kesaenan keselamatan kebahagiaan donya ngantos akhirat dipun mugi-mugi kita sedaya tansah kadhatu ada semati pun nanti kantor sapa fitri di dunia akhirat amin ya rabbal alamin. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Para hadirin rahimakumullah enjang menika kita sareng-sareng nindakaken salat Idul Fitri kanthi berjamaah. Nanging kula njenengan sami kedah ingat anggen kita ngetakan dumateng ibadah kita sadangunipun sewulan dan menika poso ing bulan Ramadan ing dalam bulan Ramadan menika kula jenengan sami dipun gembleng kita jenengan sami tansah nindakaken ibadah-ibadah ing saklebetipun bulan Ramadan antawisipun kita tansah nindakaken siang eng siang nipun Ramadan eng dalu nipun kita sedaya ninggalaken sholat tarawih sholat sunat sunah ugi ibadah ibadah sana nipun mas kurnan to sana sana nipun kita sampun tindakan sarang sarang eng ikhlas iman ngarepe dalipun Gusti Allah taala eng dalem eng salah bete ulang Ramadan kula jenengan sami insyaallah pikantuk berkahipun Lailatul Qadar malam nuzul Quran pantas sangat berkah-berkah saking kanipun Gusti Allah ingkang dipun curahaken ing dalam bulan Ramadan. Mugi-mugi ing dinten menika kita pungkasi siang kita estu siang kita ibadah kita sedaya ing salebeting bulan Ramadan mugi-mugi Gusti Allah paring ridho kita sedaya pikantuk berkah pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Dosa-dosa kula jenengan sami yang mengetahui sih sak dari ingkang sampun kita tindakan sedaya ing dalam bulan Ramadan ngantos dinten menika Gusti Allah paring pangapunten sedaya kelepatan-kelepatan kawula jenengan sami ingkang dipun sengaja menapa dene mboten dipun sengaja Pak insya Allah hubungan dosa kula jenengan sami dhateng ngersanipun Gusti Allah ing dinten menika sampun dipun ngapunten dene Allah Subhanahu wa ta'ala.